awak longkrah randetoyo jamonono jamu sing marake rasa sirah ngelu awak guru ngisor turu tambah nono tombo sing marake grengseng aja sumaya wae ati ayem wong loro padha senenge aja sumaya aku wis kaya ngene nek ra gelem kowe tak lekodo wae awak lungkrah randetoyo jamonono jamu sing marake rasa sirah ngelu awak guru ngisor turu tambah nono tombo sing marake grengseng aja sumaya wae hati ayem wong loro padha senenge aja sumaya aku wis kaya ngene nek ra gelem kowe tak lekodo wae
krah randetoyo jamonono jamu sing marake rasa sirah ngelu awak guru ngisor turu tambah nono tombo sing marake grengseng rasa ati mas ora usah cilik ati tak tambani susu caran-caran teci awak kuat otot kawat telong wesi wela dalah barang urip kok medeni nyedarene dek aja sumaya wae ati ayem wong loro padha senenge aja sumaya aku wis kaya ngene nek ra gelem kowe tak lekoto wae ora kesusu mas ora usah buru-buru wong kasusu tundane wis mesti kleru sabar dhisik mas ora usah nesu jam 10 anake wis padha turu wis rong dina awak lungkrah randetoyo jamonono jamu sing marake rasa sirah ngelu awak guru ngisor turu tambah nono tombo sing marake grengseng rasa ati mas ora usah cilik ati tak tambani susu caran-caran teci awak kuat otot kawat telong wesi wela dalah barang urip kok medeni nyedarene dek aja sumaya wae hati ayem wong loro padha senenge aja sumaya aku wis kaya ngene nek ra gelem kowe tak lekoto wae